check this hot looking babes. Check. Halo apa Boy, halo Mas Triple Limo Desain. Halo Mas Triple Limo. Gendis lagi umat wi, gimana sih? Gendis ya? Gendis ya? Gendis lagi umat, oh anu ya? Umat of Brewok Audio Equality Performer Brewok Audio Audio Online and Online Soft. Ketemu Amran aman Abran. Aman kok nasa ngerti. Ora. Single viral intro Brewok 2019. Biar lagu ini jenenge nek Aliando. Aliando. Gambare kada lagu. Lain ganti Ali Baba. Piye? Wek diwatan Ali lagu iki. Diwatan Ali aku. Peh. Iki. Wani.
manu-manu. Videonya disimpan nih sama saya kira Imron. Biar Imron nganu gurung PD awar wong. Nanti sekedar hiburan mau kok hilang. Woi, sekedar hiburan. Sekedar hiburan Mas Ulum Channel. Yang nonton sampai ujung channel. Dawane nyidak-nyidak. Sekali lagi setting BIM. Berewok start nomor 1. Jam 3. Ini sih. Kok sini saya start. Mari magrib cari. Jam 6. Tapi ora jam nebar. Ngomongnya Kudus sing. Ya kelompokan yang Kudus kan. Iya bener. Bener lek bar kok start. Start kae jam 11 harus selesai ya. Jam 1 yo. Lumacang pertama songe subuh. Bener jam. Ya padahal ndal ira-ira nggus, Gus. Kancane bini sok. Tapi sing tahun ini jam 09 wis tek. Endi? Ini. Sing tandingi. Ya wis tekan ngen. Sing tandingi nek kene apa ana gunungane sapi barang wis. Sing api separe. Iki ana separe. Ngene. Wo, ono mangga. Napa wae? Pocok kok separe. Tangane. Oh, kan teman-teman son. Teman son. Semua kan teman son ta? Iya, teman. Iya. Semua teman. Gus, rek kowe iso apa lagumu? Aku iki sembarang. Urung adan iki. Nriman aku iki. Wah, gak mending kowe. Ah, ya rung teko. Apa lagumu? Wah. Para YouTuber masa ora gawe duwe anu jingle-jinglean. Aras Delore tapi CR. Wah, gak mending kowe. Gak mending. Wei kan duwe Riz. Kan duwe aku. Wah, YouTuber udah. Jere, sing akeh komene di Jere. Don't wait me cry. Di CR. Di Jere. Dan enggak dedel-dedel kan dhuwur. Cici here. Here. India to kan? Hah? India. Embo cici. Tutu. Bocah dicere India. Here-here we India. Lagumu. Apa? Jan rono lagumu. Duwe lagu. Project. Lagu iki aku ora diduwe wae. Ing kan ek. Ora iki DJ Icil kok iki. DJ Icil iki. Ngawur weh perform sanggariti duwe DJ DJ ijrek Kang Macan merek e wo iki nek apa semi ses 18 plus iku si mantap lo Gus si mantap kata mikire iki sing anu ndek iki ndek iki lagi lali si moro ndek iki lho yo lali to Gus moro ndek iki lali oh iya ah ruko